Dalam kesanipun para pisepuh dalah berenggah sadenipun kula nyelenen dipun sampeyan kawis ingkang saperlu kula anggen ngaturaken menapa ingkang dados ajat sanesipun Bapak Rajo sedaya. Namung sakderengipun kula ngaturaken menika mangke temtu atur kula kathah kalepatan ugi kakirangan mboten ngirangi kasinggihan kapurba kawontenan namung nembe semonten mila saking menika sakderengipun kula tansah nyumpangken dhateng ngrasanipun para pisepuh kula sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah paring pangapunten dhateng pribadi kula lumantar para pisepuh dhateng sedaya. Amin. Mila matur dhateng ngrasanipun para pisepuh dhateng kula aturi snigrek sapetawis ingkang saperlu kula ngaturaken menapa ingkang dados ajat sahenipun Bapak Rajo sedaya rombongan. Bapak Rajo sedaya rombongan kuwas ngawontenaken syukuran semanten kathahipun niatipun nggih dipun para-para. Langkung rumiyin ngantos jadawaran kopat lepet pulau gimbal pulau grising setunggal bab menika kangge mulan memetri nggih menika bumi banyu geni lintang rembulan sak isinipun. Menapa to dipun lan petri mboten saneh nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi sageta ayom tata titi tentrem menika wekdal ngantos sak lajeng-lajengipun. Bantu sedya malih nganggo jadawaran kopat lepet pulau gimbal pulau grising setunggal bab menika kangge mulan mentri anggenipun mengku bale gegriya. Pinuwun saged lajeng saderengipun pawongan ngajeng pawongan menapa ingkang dados keprayate Raja Darpe Pak Rajo sedaya rombongan kasuwun supangat ingkang wilujeng. Wilujeng salebetipun Banjar Pekarangan wilujeng sak jangkut Banjar Pekarangan ampun ngantos dipun ridu lan dipun bubida malah dijango rinten lawan dalemipun. Sageta gangsal dampe langgenipun pados sandang bedha wit menika wekdal ngantos sak lajeng-lajengipun. Bantu sedya malih ngawontenaken jadawaran kopat lepet pulau gimbal pulau grising kuwi gembili setunggal rakan menika kangge nguri-uri lan memetri nggih menika gaduhanipun awerni mendo lembu bebek ayam sak panunggalipun. Kemudian menteri bilanya idur kayak idur yang menggani kewan penjelas sedaya sageta nak kumanakar pemangkar wit menika wekdal ngantos sak lajeng-lajengipun. Kados kang damel gayuh gesang bebrayan wonten ing alam bebrayan wit menika wekdal ngantos sak lajeng-lajengipun. Sageta ayam tata titi tentrem sedaya lan sedayanipun. Bantu sedya malih ngawontenaken jadawaran kopat lepet pulau gimbal pulau grising setunggal bab menika nggih mulang memetri nggih menika cikal bakal ingkang berdemene jojok kepuh galeng keleng tambak mulurjo sak trukanipun. Menapa to dipun ururan dipun pepetri mboten saneh nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi sageta ayom tata titi tentrem anggenipun ngesuwi keluarga wiwit menika wekdal ngantos sak lajeng-lajengipun. Mugi-mugi Gusti Allah paring ridho kabul kasil menapa ingkang dados panipun Bapak Rajo sedaya rombongan mugi-mugi mahanane katentreman wit menika wekdal ngantos sak lajeng-lajengipun. Bantu sedya malih ngawontenaken jadawaran pulau gimbal pulau grising menika kangge kula menika nggih menika pasaran 5 dina 7 sasi 12 taun 8 windu sekawan kamasa 12 jagal dina naga dina jati ngarang sak isinipun. Menapa to dipun ulang dipun putri mboten saneh nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi sageta ayom tata titi tentrem wit menika wekdal ngantos sak lajeng-lajengipun.